Wong Ayu. Ya Wong Bagus. Aku tansah pengen ketemu. Ya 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 yo. Ya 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 yo. Ayo yo. Para pemilis lho iki. Iki jol duwe tento. Ya.
Ya, engko request apa nih? Dimurai, duitnya 20.000 lah ini jolis selawih ewu. Pokoknya kabeh joget. Semangat ya Brutus. Kok sing mabuk kowe iki pito? Sis. Kok sing mabuk melaku. Sing mimik kene sing kudu mabuk aku wis. Yo. Lelo. Iki garapan apa iki Purwawiles iki? Aja mabuk. Walah, prei ngono gonge didol. Kowe kek gara-gara man gedang ra tak turuti kok dadi kaya ngono. Jiku kok tak, jiku sing isor dhewe sing ijo. Ya Purwawiles iki lajeng ngono gonge wis didol piye lho jane. Ya. Ora treti boygo ngono kuwi kok. Ya ngalah. Mantek-mantek aduh ngatasi wis repot. Iki aku gleor tenan iki.